hati iku limo perkarane kaping pisan mojo Quran lan maknane kaping pindo salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping limo pikir wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa Gusti Allah nyembadani. Tombo ati iku limo perkarane kaping pisan mojo Quran lan maknane kaping pindo salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping limo pikir wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa Gusti Allah nyembadani mugi-mugi Gusti Allah.